Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ketemu lagi dengan channel Anjar Subagio. Bagi teman-teman yang baru menemukan channel saya, silahkan klik tombol like, kemudian subscribe, dan juga bunyikan lonceng sehingga Anda akan mendapatkan notifikasi saat saya mengupload video selanjutnya. Untuk itu, selanjutnya silahkan menonton video saya sampai selesai. Terima kasih. Tak ajeni, tak anggap kaya dene pundenku dhewe. Nanging yen kowe mengono, tarekah mot cetok luput angin setiaki wani karo kowe. Ayo maju Kakang Roman. Weh, latalah. Tak alat dene sagendeng mulai kali ngati lu parat kowe. Rido mawon mangawon amun murahan tengarane ngajurit. Hati kowe. Sampun ana meeting Nagasari mulat mangandhap katinggal ing jagat pangestu woro yen perkara kasekten aku ora kasoran mungsuh Raden Setyaki mung wayahku ngrumangsani yen to kalah nom arepa dikaya ngapa la wong raga wis tuwa yen dak bacotake ora wurung suwe-suwe mesti aku bakal kentekan napas
Yo, titenono. Arep aku kalah, yuswa nanging menang jopo. Setyaki. Aja girang-girang gumuyuh, rasakno dayane ngaji mau duri parat. Sambal tetak piting ini ngarep dadi apa kowe parat kakang anoman duit aku lahir aku ora tau sambat hayuh patenono Westiyaki kowe ngakoni teluk apa ora aku ora bakal teluk hayuh aku patenono bayi luwih becik Westiyaki mati ngurung kebi bebener lan luwih utama Westiyaki mati bilani marang bebener tinimbang kuwi pendhita milani menungso kang angkara murka. Gusik. Coba balenono tembungmu. Isih luwih utama Setyaki mati milani marang bener. Tinimbangane kuwi pendhita milani marang menungso kang angkara murka. Lho. Mangke rumiyin Raden. Dasaripun menika menapa? Kakang Anoman bilani marang wong luput inggih jlentrehipun dos pundi? Kakang Prabu Durawati luput awit dumbane putrane ya kuwi anak Prabu Bumo ingkang semengguyung dening Koko Prabu Baladewa bakal jabel kelangguaning anak Prabu Gatotkaca minangka Senopati Agung para Pandhawa. Yen ngono kuwi bener apa luput kakang? Ning kena ngopo kakang Anoman kang jenejer dadi pendhita teko malah ngayomi wong kang tumindak luput. Aduh, nyuwun pangapunten Raden. Salah. Raden. Sewu lepat nyuwun jagunging pangaksama. Kula mboten mangertos dodhok saling perkawis menika. Ya kakang Anoman. Ora dadi boyo pengapa banjur saiki sing kakang bakal mbelani marang sapa? Kula anggolong jinandika Raden Setyaki. Syukur yen panjenengan mengkono. Kae dampyak-dampyak wadya balaning wong Prajatisna kem merpeki papan kene. Sampun kupatos. Lingkang dadi sabyantu kang paduka Raden Setyaki. Permora mangusuh yen ambrengengen. Kati karonane kaswasane marga nang malampung. Whoa!
Sikrotang cut angem bat mateng ngrapo somong so tangkep jojo kantaran bau saya akti dengolino prateng lampus surno matian ning palukun surno matian ning palukun Wadita, wadita, wadita. Ono Satrio, dedek piat, deke ora sopiru. Wah, pringosi, pringosi. Dipelintir ke tekan kuping, sopokon. Saturing aku prasojo luwih dhisik kuwi barisan sapa ngendi lan sapa jenengmu ditakoni malah genti wangsulan opo bapamu buri saka negara Traju Trisna keseting Prabu Bomo Narakasura jenengku Darwin sopo jenengku? Jenengku Darwin. Jeneng kok Darwin. Loh, iki dikarep. Tegese Darwin kuwi dahar turu karo kanca-kancaku. Balik sopo kang dadaranmu. Aku Sadra Suwala Bumi Raden Haryo Setyaki. Sopo? Raden Haryo Setyaki candak sing tak goleki. Setyaki sing kaya kuwi. Manuta ana ngarsaku. Kowe nyembah orang blamak kok tugele bulumu. Apa sing dadi keluputanku? Mbuh. Kau rasa takon keluputanmu bapopo kini kue majur ini nyembah orang dalam aku tak tugele gulumu wani nyumbari setiaki ayo jadi jalwe disik sepiro kekuatan piye kue nyepele akeh haro aku apa orang ngerti kupingku tak tindek iwo janji kah pikat papan ke coklat kau jok gipet tangan diengkleh diengkleh setiaki long long yang trio mengu mengunggung kan Tuhan rimbang lerleno tanpa kandin lerleno tanpa pokanen oh
ngantos tenang tanganmu. Yo. Oh!
Yo orang gondo sopiro setiaki sih kaya kui orang ngerti kundengku aku itu juragane layangan Tirto Karo jenengku para wadya bala rangketen iki setiaki ayo dikukup setiaki oi Dopat. Wah. Oh. Wati. Wah. Wah. Ah!
kamu. Raden. Wah. Kalian ngasih kuat, ah!